Jajal niken. Iki nembang ngira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. Ayo ngaji. Asoy. Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoy to. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho, ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoy to. Kowe mak kecup ngono. Siji. Ayo ngaji. Loro. Sinau menera bodho. Telu. Golek ilmu. Telu loro siji. Kowe iki tak goleke nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoy. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. Salat telat. 5. Perintah agama. 6. Ati ayem. 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. Kok dia nggak cerdas kayak aku? Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho, ora Duk. cerdas, aku sih tak pikir mek Ini asoy. spontan loh, ini Jajal. spontan loh. Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selentem. Mesemno. Selentem sing ngendi? Selentem Gantem iki ka lho, lho. gamelan ka lho. Oh, Selentem. aja slenco ing tembung ngono ya. Ya, Pas sik, gak? Gender. Tak tekena sesender. Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Sik tak golek nih. Katuk. Ketok kumraket mesti matuk. Iso. Lah nek jedor kan lho. Aja nyejit timbang tredor. Ana gambang Mas, ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang. Asoy. Asem lho kok. Golek iso. Niken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Iso. Ora niken itu sumputan lho, ora. Loh, iki lho. Ora Niki dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki lho. bocah iki asine iki perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Duk, Ya. pancen abahe menika sampun paring mandat ket kala wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. Ya. Ngajak seneng bareng. bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk manut panjenengan pundutane wis manut mawon iki kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek jingle. Al Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Luar biasa. Iki Nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti kulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. Apa, Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembangi kebablasan angel lho, Tuk. Kowe Marai helmmu ping marai wae. agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa nggih. Iya no, iya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasa Muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake Nduk Gus R.
Heeh. Gus Nika ya. Gus R kalian Abah. Oh, ini kan ben menyapa Abah dulu. Ini kan menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abahamu. Abah Amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Audin. Oh, Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan ya lipstik. Lah iki tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit listrik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli aku deletik entek. Asoy. Neno nano, sakmono, cah bagus. Den, Sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja lengko raja. Ayo. Itu. Oke. Raja arane. Ayo Mas. Mas Klitik ayo. Gawe geger nyolong TV cangkeme orang ganggu wae Sinto. Zaman Anoman kuwi lho enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Weh nular-nulari kok. Sinto. Ayo gentenan. Anoman. Sampeyan lho putune. Ayo. Maju tuh. Anoman cancut Cari aku. tumandang. Cepetan. Iya. Ngalengkowo Bisa. dadi amu. Kobong gede. Nyeluk pemadam kebakaran. Ngaryo. Jroning Lan praja. ganggu wae. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. Jroning praja. Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok kok ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu pat mo. Dengan plak. Wah enak. Engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan nduk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lagi. Ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah ning kene iki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy.
Yo, Anoman, Obong, Asoy. Sikat.